iki wajib padha mikir jaya tanggal bapakmu dan Warna Kloso Embalun jaga gawe isin lakake golek salin iki wajib lokoti lungguh sik nduk sindene. Iya. Lagi di klasike. Oh lah iya, heeh. Karo tak ngen-ngen kata-kata. Lah iya ora apa-apa. Ngrakit kata-kata supaya ora susar susur. Lah iya ora apa-apa, heeh. Dibukane Asmarandana. Iya. Engko diteruske Mbah Darti saya mengalor. Oh iya, heeh. Anjasmara hari mami Lah ngopo ora Pak Senen? Ora. Ora kumanan seragam. Oh iya. Bengi iki mangan gaji buta. Ora wis
Sengaja iki ra nggo seragam kek ming katokan cekak blas ora ana kesopanane blas. Ya nggih Pak Kapolsek sedaya kemawon, Pak Lurah. Anak tirikan. Nyuwun pangapunten. Nggih, sugeng rawuh Pak Kapolsek Semanu. Pak Kasewon rawuh. Iya, alhamdulillah. Wis pokoke sedaya rawuh matur sembah nuwun sedaya para rawuh matur sembah nuwun. Iya. Iya, Pak Pardi. Yo. No. Wes bajane awak Iya suarane ya apik. Iya. Pantulus pangestu Rasul mandang swati. Ayo bangun makarani. dasar kembang Pak Pardi iki suarane apik, Nduk. Iya. Adik nek Pak Pardi to apik-apik. Ah, nek Pak Senen ora usah diapik-apik. ora nambahi kok Kondrak gede. Ya iya. ora nambahi kok ngalem. Wis engko gampang. Ya, engko. Aja gawe wirang Ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, alhamdulillah, Nduk. Ya. Nuwun-nuwun kala nuwun wonten ing Kalurahan Pelayan, Kapanewon Pelayan. Oh iya. Gunung Kidul, Dik iya. Iya, heeh, matur sembah nuwun. Wah, Jan. Lokasine luar biasa, Iya. brawera luar biasa. Lah iya. Panggung ya jurembare ora sebene, Nduk. Oh iya. Iki nganti turah-turah. Iya nganti longgar. Ya iya nganti longgar. Iya. Aku iso nglebokke bola gajul ku. Iya. Bola surak iki lho, Nduk. Iya. Ngene iki ya perlu nggo penyemangat. Iya. Lah iya. Matur sembah nuwun. Oh iya ana Pak Carik barang. Iya. Pak Carik Dada Payu matur sembah nuwun. Iya. heeh. Lakon dadi dolop. Ya iya. Lah iya. Oh, matur sembah nuwun. Wes matur sembah nuwun kagem para panitia lan Pak Lurah, lan Bapak Kapolsek, Bapak Panewu, Bapak Bupati lan sedaya kemawon boten saged kula sebut setunggal-setunggal. Ya. Mergi kathah sanget mesti kemawon ingkang nyengkuyung adicara bersih dusun menika. Ya. Lan sedaya para warga Kelurahan Pelayan, Kapanewon Pelayan. Ya, matur suwun. Iki lokasi ning Kelurahan Pelayan iki lapangan sepak bola Pelayan. Lah iya.
Alhamdulillah penontonnya luar biasa nduk nganti ora kena diitung. Lah iya. Lah yo ngitung penonton ki poedan. Ya nek kira-kira nek 20 wae ana. Lah iya. Lah iya, heeh. Nang YouTube alhamdulillah 7.000. Yo, Iki acarane ya kuwi merti dusun utawa bersih dusun utawa rasulan 7 dusun. yo. Ya merti desa ngono wae nduk. Lah iya, ning 7 dusun. 7 dusun ya kuwi ana pelayan 1, ana pelayan 2, Ya, terus ana ngendi? ana Bogor 1, ana Bogor 2, Ya, terus ana Banaran, ya, terus ana Mojosari. Wo kene iki ana Mojosari. ya, Tak kira ming nggone Jaipangku kuwi. ya. Karo nggone Wang Pikulun Karsi tak kira. Tebule kene ya ana. Ya, terus ana ngendi meneh? Terus siji iki dari dhewe ana Jatisari. Oh iya, matur sembah nuwun. Nduk, Ya, matur sembah nuwun. Iki acara sul ki ya ndongake para leluhur, muga-muga para Sri Semara bumi sing mapan ana ing papan kene tansah semulur anggone eling ayomi para warga ing tlatah kene. ya, Sumramban ning kelurahan Pedukan RT lan sak piturute kabeh ya, lan sak Gunung Kidul. ya. Muga-muga kanthi anane rasul iki nambahi sangsaya luwih apik saka taun sing wingi lan kanggo taun sing sak teruse muga-muga tansah guyub rukun ayem-ayem tata titi tentrem nduk. Ya, amin. Muga-muga ya anggone padha megawe kalis ing sambikala Ya, adoh saka rubeda. lah iya, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun sanget eneke ndongake apik. Ya, Muga-muga para tani sing mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukut tuwuh sewu tuwuh ngrembaka. ya. Panine melimpah kabeh, panene apik kabeh. Lah iya, ora ana sing dipangan ngomong. Heeh, wah nggonku kae nduk. Piye? Dipangani sing nandur kabeh. Lah iya. Lah iya padha wae. Ya mergo wis wayah panen tur dasare hasile apik. Iya alhamdulillah. Heeh, matur nuwun. Heeh. Muga-muga ya para pegawe ndang munggah. Lah iya sasar susur. Kaya karo wong ki nek munggah pangkate kane melu sing munggah kuwi dadi hane melu pangkah ngono. Lah iya. Lah iya. Muga-muga ya enggal munggah pangkate, munggah derajate tur munggah bayarane. Iya. Nek nimbali awake dhewe iki kecil makna. Lah iya. Bagi para-para sing apa ya istilahnya para pengageng-pengageng ngono kuwi ya ora ana sak kuku irenge. Lah iya. Heeh. Ora usah disebut wadi padake ora. Iya, waton. 20 juta iki sapimu. Iya. Lah iya. Heeh, Mas Widodo kuwi juragan sapi. Lah iya. Lah iya. Pak Jati ya jane sok nembung arep digoreng jare. Ojo banget nek karo pakmu gedhe iki. Ora kok nduk canange luar biasa, sing panggung ini iki liar. Ya. Heeh, ya ora apa-apa. Ya muga-muga ya sing padha dedagangan ana ing wilayah kene bengi iki urung ana jam 11 wis entek. Lah jam 11 iki wis ket mau. Apa ya? Heeh. Lah iya ngono. Matur nuwun. Lah iya iki wis tengah 12. Ya ora apa-apa nduk ngeling-eling lakon lawas. Iya, matur sembah nuwun. Ya, pokoke kabeh biner kantin ning Gusti ya, Nok. Amin. Heeh. Pokoke kabeh sing dikalap ini merti dusun utawa rasulan ki merti desa ki sing dikalap berkahe saka Gusti Allah sing ngakarya jagat. Iya amin. Heeh. Sing dijaluk ya pancen ngono. Kabeh ki srana nyuwune ya ngersane Gusti Allah, Nduk. Lah iya. Mengiki nganti sinden cacah jira, lupat 5, cacahe 5, Ya. cacah 15. Lho lah iya. Heeh, iki aku wiruhe meng 5 kok. Lah iya. Lah iya ora apa-apa. Sing saka pojok kidul ya kono kae ya. Kulon apa kidul? Bingungke wong. Wis bener kidul kok. Iya. Heeh, saka pojok kidul ana sapa? Saka pojok kidul ana Bu Trinil Sudarti. Oh iya saka Anu Nduk, iya. Ngendi? Jakarta. Oh iya. Mengalor. Ana Bu Liliawati. Ayo. Ya.
Sapa nek ngene iki? Lah iya. Sembuh. Lah iya. Terus ana Bu Tarni. Ayo. Ya. Wes kabeh-kabeh kareti. Ya, ora apa-apa. Heeh. Lah iya. Aku diubake. Lah iya. Heeh. Lene meti aku kaya serik kae. Heeh, seranggu seragam. Gaji buta. Pahit kaya ngono kuwi. Lah iya ora apa. Heeh. Ya, terus ana Bu Tia, ya. terus ana Mbak Anggi, terus entek. Oh iya. Lah mau ora ya omong to ana Bu Tarni saka Nglebak terus woho ngono engke. Oh iya. Durang ngrungokke duan senane. Lah iya. Heeh. Ya. Heeh. Lah iya. Wis engko wae bagiane nek gara-gara Ya. ana 5 sindene. Ya iki ya aku ya arep matur, Nduk. Ya. Katur para pandemen ringgit wacucal. Iki kula ki ngladosi napa rencang-rencang grup kru Mas Daki ngladosi kaos. Ya, heeh. Sing majeng mundhut. Tulisan anu ki lho Nduk, gambarku ana terus ana tulisan Mazda Yusuf. Ya. Terus bonus wayang loro. Bathara Guru karo Semar. Oh lah iya. Sing ingkang badhe mundhut saged kalian Mas Agus Kentir utawa Mas Gopleng Kentir. Ya. Regane iki lengen dawa 80. Ya, terus lengan cendhek. Lengen cendhek 90. Ya. 90 dadi 75. Oh iya. Sanasine 75 kok. Aku seneng glece. Lah iya ora apa-apa. Heeh, wonten wingking kelir menika. Mriki niki. Iki kene iki. Mburi kene iki. Ya. Iki dindik saka kene iki isa. Ya. Monggo ingkang badhe mundhut Ya. kalih salam-salam kagem pamirsa lewat YouTube. Ya. Ingkang dalu niki nembe nobar. Ya. Wah iki dusun pun aku do suran ki mbok menawa do nobar. Hade lagi Ermen. Maksudnya nobar wayangan liya ngono lho. Oh lah iya. Ora apa-apa. Heeh, wingi akeh dalang-dalang sing padha ringkitan kok, Nduk. Ya. Wilujeng mirsani matur nuwun. Ya. Yo gek entek. Ya. Men gek seneng gopleng gek men turu. Ya. Lah iya, heeh. Rene iki ya nggayengke terus karo dodol nek wis entek, Nduk. Ya. Lah iya. Anggere dikukuti kok dianggep entek ya wis ya iya ora apa-apa. Iki ya ana bintang tamune. Ya, sapa? Mbak Tatin karo Mbah Waloya. Ning aja diunggahke sik. Ya. Terus ana request iki Nduk ana wala. Oh iya, ana sawere. Ana Ya. 1.000 Nduk alhamdulillah. Ya. Assalamualaikum Mas Dalang. Waalaikumsalam. Nyuwun tembang sambel kamangi saking kula Bapak Sudira Pasuruan Jawa Timur. Matur sembah nuwun sukses selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Ya. Heeh. Ayo iki diunggahke bintang tamune. Iya, heeh. Selak wengi. Ya wis setengah rolas. Engko ndak anu ora sing ora prayoga. Ya. Diserepeke wae ora usah diserampat. Ya. Kepara malah tulutur. Aja telutur. Iya ya ora apa-apa. Mbok menawa akeh do padu bintang tamune terus diteluturi, Nduk. Iya. Lah ya ora apa-apa. Nggo srepek sama Mas. Tutuk tutuk. Pandhawa tata katisraya Indriyaksa Suramaruta awana bana maregana Kemah sisan.
Iya. Manusa kok ngene meneng wae kok disuluki buta. Lah. Kawon tenan kok. Kene nduk ngadeg Mbak. Nggih, engko Ngadeg langsung kok. jumeneng mawon. Ya. Butane lanang wedok iki. Mboten. Nek nika anu Buti. lagon jugak. Wanudya yutama ngambararum. Wah. Ngambararum ing kusuma. Benten ale jenengan. Wis iso bedake. Lah nggih. Bedake apa? Ah ya sembuh kuwi wong suluke beda kelasé nek aku buta kowe putuku. Lah yo memang persis kok ya. Nggih. Oh lah telek. Lah piye ta? Masa sing ngarani ngono bagus ya sapa? Ngene iki ta? Ngene iki ta? Karo wong tua kok buta-buta. Mboten kula menika namung gegoyonan, namung gegojekan. Guguyan ora nggo buta ngono kuwi. Ora trimo. Yo Janaka wae, Janaka. Wah, Janaka kok kene iki ya gedhen. Oh kabeh-kabeh ora cocok. Wis rasa buta rasa Janaka. Oh nggih, ngapunten namung gegojekan, guyon-guyonan. Ya. Kula nuwun bocange. Nggih, monggo kula nuwun wong padha-padha le. Daya. Ya. Rasah kula nuwun lah ning lapangan kok kula Oh nuwun. iya. Kula nuwun terus apa? Iya. Sing delok lho Mbah, ya Allah. Yes. Jen. Oke, biyen nganti lapangane ra ketok lho Mbah. Oh Lah iya. nggih. Upamane ora ana wayange kon lungguh ngene iki do ora gelem lho. Lah nggih. Lah arek apa? Arek apa? Yang leher ngopo? Ora ora ana wayangan kok lungguh tirik-tirik lho lah samara gelem lah ngopo. Wah nek pelayan pancen luar biasa. Anjing nggih. Wah Tertib. tertib saiki. Beda karo cilik aku biyen kok ya. Pripun? Ndelok wayang ngene iki tuku alen-alen ning kono, tuku bungkut, tuku kerupuk. Wah. Nggon sorpling kono-kono celiwik karo ayek nek biyen. Masa ya ngono lho Mbah. Oh iki rasah mungkir tenan nek sing sak umurku iki. Ora tekne neng Pak Kapolsek karo Babinsa Babin Kamtipmas jaman biyen, Pak. Lah. Iki biyen iki tenan sangu 5.000 nu maksudku men iso tuku apa-apa tak nggo celiwik malah entek. Ah Biyen senengane ya kaya ngono ora. Mula main ki ora apik aja ditiru kaya ngono. Patah le menang. Lah bareng wis entek dhuwitku ki aku ora ning suluk dalangan ku urung pati ngerti ngantuk turu ning sor gedang. Lah kok sing ngendang ki mutu ki nguyuh ya aku to. Ayo senengane yo. Silaka ini ya ora apa-apa pancen nasib. Kali Mbak Tatin. Nggih, wilujeng dalu Mbah Mal. Nggih niki piyai saking Ngandap saking Sentul. Oh, Sentolo. Nggih beda Nggih. karo Gunung Kidul. Oh lah, benten-bentene. Bedane apa? Bahasane kuwi ya beda kok. Contone? Nek anu mau Tatin ki lewat lapangan anu iki angene ngronjal Nah. anu lega Yo rasah maido. Nek Gunung Kidul ki mlung gek kaya ngene gek. Ah ya wis kasunyatan. Ayo. Lah nggih. Ulah Lah kuat. ya kan desa Mawacara. Lah iya, panjen ya aku ya pengen wong Gunung Kidul, ning Gunung Kidul ki daerah sing paling enak. Kok paling Ae. enak? Kaya wong Gunung Kidul to. Nggih. Rumangsane nek Gunung Kidul ki daerah sing paling enak. Sebabe Apa to sing ora enak Gunung Kidul ki? napa? Gegremet ki putra. Walah nggih. Lah iya. Uler ulan-ulan. Heeh. Mula gegremet ki anggar dilairke ning Gunung Kidul ngredeke raloke. Lah ngapa? Ndak dimasak. Lah iya lho, aku ki walang ya mijiran kok. Lah piye? Duwe pikiran terangane. Pikirane piye? Dadi walang mencok ning kene iki no. Aku saka kene iki karepku ya mindik-mindik ngono iki. Ngono iki ya minger wit tik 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 tik. Kuwi jenenge malang cerdas. Lah iya. Terus kancaku ya ngapusi aku kok. Terus Nek arep niteni lanang karo wedok walang ki injenen ngene oh ya. Tak injen malah nyelentik irungku tenan. nyonyor kok. Isik kena dihapusi walang aku ya nang. Nggih wilujeng dalu Mbak Tatin. Ije sugeng dalu Mas Yusuf. Oh, nggih, Kepanggih Wilujeng malih dalu. menika. Kepanggih malih, Saiki nganggo ireng-ireng. Oh nggih, Aku serba biru hitam. mah padha karo Wiyaga iki sehati. Nggih. Jos, nek ana sing kurang siji ya. Hah? Wiyagane ana sing kurang siji ragame niku. Landi. Lah niku apa idolane jenengan niku? Sing pundi to? Niku Pak sing mboten Jadi Pak juragane Jadi. kayu jati. Mangan gaji butane niku. Sing suarane empuk kok nganggo seragam kaos poli to sampean malah ora. Lah ketoke mau wis
digawake rene apa ora dienggo? Ora sejeng. Kirang. Ora Kleru treke anake. Wah. Nggih, wonten awala Oh mbok nggih, wonten napa? Niki jenengan waos wong aku mbiyen ki diomongi sekolah ning diajari nulis ora diajari maca. Oh. Nggih, niki sak isine. Nggih, pun monggo mawon nek tegel. Nggih. Wah. Matur nuwun niki enten Bu Cangik kula nyuwun lagu setunggal rujak jeruk. Nggih. Terus sambung wanci dalu. Sambang dalu. Ya. Kagem Bapak Lurah mriki. Ya. Pak Wandi Sumbermulya, Ya. kagem Pak Wandi Sumbermulya, penggemar wayang kulit saking kula, Pak Supriyanto, ya RSUD Wonosari. Ya. Heeh. Ya otak Oh, lah sing 100 disepuk Mbah Waluya ya. Lah mbok tiker. Lah mau piro isine piro, Mas? Kok kaya reti abang-abang kok wau. Isine piro? Mosok teko kono abang tekan kene ijo ya ora mungkin ya. Ya mungkin lho, mau soalnya nang mburi wis ditilik isik lho Mbak Walu ya. Oh, sing abang ning kene. Nah, kowe Duh, kok aja ngapunten, cocok no. tumbakan. Tumbak cucukan. Aku ora oleh buka mau. Lah niki enten awalane iki sawirane tak. Oh nggih, enten semonten lembar. Nah, kuwi diwaca sing tenan Nggih, kuwi. diwaca sing tenanan iki. Iya iki ora jujur iki piro jane iki? Niki pun Diitung lho. nggih tak hitunge. 1 2 3 4 5. Kowe kok wedi banget to karo Tatin. Kabeh iki butuh Eh, transparan. Nek bintang tamune niku wah seneng. Oh iya iya. Eh, iya. Oh, arep dikempit. Kepengen dadi tape dhek. Kok dadi tape? Maksudnya piye? Lah Kok ya. dadi tape? Tanggoku ki ngempit kowe dadi tape. Lho nek aku ngempet Yusuf. Ya getruk lah wis pokoke. Nek Alah, Diwaca wae. ya. Dari Kapolsek Playen AKP Hajar Wahyudi. Ya, matur sembah nuwun. Nyuwun lagu Caping Gunung. Pesan, mari berdoa bersama-sama semoga COVID-19 dapat hilang. Amin. Ya. Zaman iki pun hilang kok COVID tok. Ya, matur suwun. 300. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, oh nggih, ya. 3 apa 5 mau iki? 3. Hah? 300 ya, Pak. 5 toh? Oh, dalange korupsi. 50 ki 4 lembar, Hah? terus 1 sak lembar. Piro Ngapusi kok ngapusi Kapolsek ki lho. Oh, ngapusi bedil. Aku wedi Walah. pistol. Kuatir tak catut diceklik ki lho. Dah, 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 dah. Dan kabeh ki do curiga karo aku. Aku ya curiga loh, ket mau kok batinku anggar oleh amplop kok dibuka isik. Dah. Amplop dibuka isik. Kok ngerti-ngertine nggon aku kangge esuk dilir. Apa? Ya sing 2000 nah. Dayoh nggon aku ki liyane mung 2000-an 28-an kuwi lho ember ya 2000. Nggih. Mendring ta? Bantal 2000 ne ya ping 28. Oh. Saking penyanipun Bapak Sudarmo Jatisari Mebel ya. Mengger Karangasem Palian nyuwun lagu Podang Kuning ya. Katur sedaya pelanggan mebel Joglon Jatisari teng pundi papan. Ki dalang sak kru mugi tansah sehat selalu. Amin. Matur sembah. Sawarane 200. Ya wis diklumpukke. Jenengan kersa napa? Wis klumpukno sik wae. Kula nawani tenan. Hah? Jenengan kersa napa staplese? Nek le arep ku ya arep. Ih dalange njaluk diantel lho iki. Nyoh. Tak antel lho. Nganti. Mosok karo wong tuwa jenengan arep po straplese ngono, Mbah? Piye? Jenengan arep po straplese ngono. Arep wae aku sak nenehe wis Monggo. Kaya kok straples mbok nggo apa? nggo lawuh. Oh, enggak dipinangkani apa caping gunung. Niki mau nggih wonten pamundutan Mas Yusuf Nggih, saking saking. Pak Suparto Jakarta. Wow, nggih. Nggih nyuwun lagu Gubuk Asmara sampun Nggih. transfer. Oh, wau teng rekening kula. Lah kene njaluk kene. Njaluk. Kene ora ana ATM buka ya. Ya kan dikeki cash ngono lho kuwi lho. Pinten? Kuwi. Ya ampun sedaya kaya wah pada kira. Iki arep tak tuku gapet kok. Wah, jan saiki anu Apa? mijuran banget apa-apa wae. Dalange ta? Butuh Mbah, butuh Mbah. Ora ya wis pokoke Eh, padha ya. wae wong urip kuwi kabeh butuh.
Ya bener. Lah wong urip wong mati we isik duwe masalah apa meneh wong urip. Lah kepiye wis kuburan isik dilar dalane kon ngalih ku ora masalah wong mati. Ya. Yo, di anu caping gunung bawani. Nana. Sopo iki sing genah iki? Mbah. Sing entuk dhuwit sapa? Mbak Tatin. Sing entuk dhuwit sapa? Dirotol. Kula. Ya kono tembangan dhewe. Weh. Weh piye? Ya mesti mawon nggih kula yakin jenengan mesti ditransfer. Lah ya aku wis ditransfer. Oh, lah Ning nggih. kan sing caping gunung kan nang kono. Mboten ngersake caping gunung kok. Lah kuwi mau? Wah iya, Ding. Oh, cah cilik kok lali. Ya. Kakean brutu kok. Iki 50 sik. Ya Allah. Apa? Ora apa-apa lah timbangane blong. Disyukuri. Ah niki, ha. 50 ki gawe dhewe ya ora payu lho. Lah nggih kok. Lah mbok tulisane apik ora payu. Ayo ora. Ya. Ya. Disimpen. Simpen nanti. Mbok kok 50. Ya kene 50 neh. Ya ora ngono carane. Jare mbok kok 50. Berarti ya mung 50 til kuwi. 50 tril kok. Ya, Ora ya. apa-apa. Iki apa sih? Caping Oh gunung. iya. Wer ngombe. Mula apa entuk. Ya aku gur takon lho. Warep nawani ngono. Eh, Percaya ora? Kono enek sing luweh. Tandani Mbah Waluyo sih. Iki wis tuane sing kaya ngene wae ora tau njaluk kok cah cilik njaluk. Lah aku takon, lah apa arep nawani ngono. Apa kowe anggere weruh Tatin ngelakno apa piye? Oh, telek. Tunggal dene lho. Aku ki takon lah kira njaluk penawani lah aku ya mung takon lho. Mbok Mbah. mawa kowe nggawa aku wae. Mbah. Mbah. Ayo ditadai bareng-bareng. Sembrono. Mbah. Ya aja. Telek. Iya. Aku gak sesuk meneh dijak dalange Yusuf gak aku. Ndak ku rasatmu ya. Nang kono pengen mik, nang kene pengen mik. Wis gak ora, ora. Ora piye? Saben bengi ngono lho. Saben bengi ngopo? Ora arep omong wis ya omongke kanca-kanca. Ya. Ayo ngrasa nguja kaya ngono kuwi engko ndak mangan. Ora ngelak apa, Mbah? Hah? Ngelak ora? Aku jane ket mau lah nek. Ora nek nggon sepi. Ya mimik sik nek ngelak. Wah ora tegel. Alah mburi kok akeh wedang aku bareng. Ya wis ya. Aku nek sing legi-legi mah ya. Lah arepne sing apa? Nek ora arep legi ya Wis gak ayo wis ge ayo. Iya. arep joget aku 3 tahun ora joget jare. Ya. Saben bengi. Ngendekno kaya ndek daging. Ngopo to, Mbah? Kok ora kuru no saben bengi lek-lekan. Ayo jan wong kurang turu ki ya marai gering kok. Mendina lunga kok ben bengi kok duwe daging. Iya. Ya, nya. Bocah ki nek gegedhian katut munggah lek kok sing dodol. Apa tandi? Kowe tanggoku wis tau nggawa kono kokean numpak sepeda motor kuwi iso mabur. Oh, balon udara wi ta? Heeh. Kayak melu wong gantol kono, Mbah. Wah nek aku biyen. Ayo Ya. rasa ngurusi kae tak urusane. Ge ora. Nyawang. Jemblengke. Piye to, Mbah kok ya ora pas? Lha ya kok dadak nyekengke dadine. Wah. Jenglengane lho, mbok Lah, iya. dipaske karo sing ngendang lho, Mas Sulis. Lah ya pas ngene kok kleng kudune ora ngene kleng. Klenge pas piye? Ya engko lak tapasne dhewe. Pas-pas no dhewe. Wah, kuwi sindian sing kleru. Oh.
Mosok sindenan urung pati iso melu nyinden ya kudune mas-masku dhewe kok pas-pasno dhewe. Sinden ngendi kuwi? Sinden kono aku kono. Kudune gones ngono ya gondras. Ning bengi iki jenengan pun neka-neka lho. Lah, Jenengan nggo Satpol PP. endi? Hah? Apa-apa. Tukang usung-usung ya kuwi. Kok mung padake tukang usung-usung. Ya. Yen memajang. Ngapa yang guyu? Lucu nek hal lucu. Lucu sapa sing lucu? Wis ora engko wae. Cah cilik cicil. Ya sesuk tak gedhe. Piye? Apa? Piye? Mencicil. Lah iya, pancen iya. Oh, sakonono malah enteng. Lah nggih. Lah ngapa nek diakoni? Aku ora melu-melu lho. Sidaro kenek walate to. Ya. Mong karo janur Mas, ana kendangan kok kaya sepeda motor. Lah piye to, Mbah? Ini kaya busine mati ngono. Ya berarti mah elok no iso nirokke Iya. sepeda motor barang. Jenenge Mas Sulis. Bronjong. Wah, Iya. Jenenge bronjong kok. oh iya ning kursi tok. Lah, Ya. Dadi ora tau dibonceng ke sepeda motor, ra kursi tok, bombeng ngono. Mbok yo muga-muga nek wong nyawer reketan. Lah ngapa? Mbagae sinden iki lho. Lah aku duwe kene dijauke kene. Wah. Ora kok ya. Lah piye to? Emah. Yakin? Emah rasa tape ya. Aja. Nggo watake tatin kena kowe mahmoh ngono dicacahke kolonjono lho. Oh lah nggih niku peternak hebat kok. Nggih. Ora tung. Ora sah. Panas. Patasmu iki. Eh, Eh? nek cara sinden sepuh kuwi susuran. Lah Jare piye? jare Mbah Waloyo. Ora saiki wis dilepeh kok susure. Lah ngapa, Mbah? Yo, kuwi ra ngomongke. Aku iso ngomongke nek sinden jaman biyen ki ora lipenan ting Lah. bedinir ngene. Ora ta. Anggo. Do susuran ting bejete kae ngono. Oh. Muni panas ngono iki susure ora dicopot ra geganjilan susur. Panas. Bengko bar bawa gek kembang-kembang gek itu. Wis rasa sing kaya. Oh. Dan Ya Udan panas. panas udan. Panas udan nih. Eh? Piye? Panas udan Pengen aling. tau dani. Mah. Ora nek mendung kok. Ora apa-apa isih cilik iki dikapak-kapake luwes. Kok iso? Lho, cah cilik lho putuku cah cilik umur 4 tahun kowe munggah meja ora nggo klambi rahu kathok ngene iki malah mbok ning. Wah, putuku seneng. Lah coba kowe ra nggo apa-apa munggah meja.
langsung gue nang pakem kok. Gak. Anak Yusuf iki piye? Oh ya wis ora pantes kok ya. Ya kuwi ya cilik ya ora, gede ya urung. Oh ya kuwi cara deline lagi cematak. Semata. Gembodok urung. Garing orang kepek ya wis manis. Panas udan aling-aling. Apa kowe ndilat aku? Apa iki ngomong karo Pak sapa? Jaji mau tak manis apa ndilat aku? Ning ya ora. Ada ke. Capi. Jelas lho, Mbah. Minangkane Pak Lurah, Pak Kapolsek. Iki Pak Kapolsek Semanu barang rawuh, nggih Pak Kapolsek Pelayan sedaya matur nuwun, Pak Dan Ramil, Pak Babin Kamtipmas, Pak Babinsa, Pak Lurah. Wah, pokoknya komplit para punggawa. Ya, Kasih moni ra nyawer ya. Engko Oh, engko. nek wis bubar. Nyawer. Wong iki diparingi pira-pira kok ora trima lho. Lah ya biasane nyawer nek ra nyawer ya dadi piye ngono lho. Aja sok ngono kuwi. Lah piye? Mojok-mojokke piyayi nek ngono ki jeneng. Aku ya sok. Kalau anu kelampean kalau. Ora, gatel kok korek. Jupuk korek. Wis meneng. Iya. Gusti kawula nyuwun mugi tansah pinaringan slamet. Pegawai negeri nek tuwa oleh pensiun. Nek dagelan tuwa mengklomat kelamat. Kok anyar Mbak? Angel golek kok ngene ya. Angel. Ngene iso ditirokke bocah-bocah nggo golek duit ya yo nang. Ya. Ngene iki padahal lek ngarang iki karo madang yo nganti keseretan ki piye carane men iso wae. Mongko di YouTube kudu ganti amben bengi lah pek ndas kuwi. Ya rasa nganggo. Oh, rasa nganggo yo. Rasa gondas kok ya. Ora ndonggas, ora gondas ki malah murah jane ya, Mas. Apa? Apa wi? Wi. Kok nganggo ndas murah? Ono lho sing duwe ndas ora ndek gulu ya ono. Apa? Contone. Uwi Wi. iki waduh kepacuk ndase. Ora ana sing waduh kepacuk gulune uwi ngono ora ana. Lha iya. Ana sing duwe rambut ning ya ora ndek ndas. Apa? Jagunge apa nang ndas jagung. Ning ana rambute ya. Lah iya. Anek kowe, Mbah? Komplit kowe nek rambut nek sirahe ya. Panganan sing paling penak ning dipangan karo gledhek nek ngadeg angel ya nang. Apa? Ya jagung kuwi. Lah piye? Lah nek jagung bakar pangan gledhek kene nek ngadeg ya babak bunyake rong ngono. Mula sok dienggo pacitan. Pacitan ki iso marekke wong edan. Iya, yakin ora jile seneke ora jile. Seneke jile. Kok pacitan kok marake wong edan iki? Itu, kula tau kepethuk wong edan. Kok tak takoni iki apa? Oh, roti mari kowe. Terus iki apa? Iki tahu mari ngono. Terus iki lemper. Tak takoni mari ngono. Terus iki apa? Apa tin? Apa tin? Apa tin? Apa tin? Kok jadi takani? Iki apa? Oh, anu Pak Kasiwun. Mbak Tatin. Napa niku? Hei, Mbak Tati takoni. Tak takoni Pak Kasiwun, Pak Kapolsek Semarang. Dijawab, ditekoni dijawab. Siapa iki? Aku urung pati ngerti. Alah, hei. Napa Pak Lurah, Pak Rano niku napa Pak Rano? Men dijawab Pak Lurah. Ya wis aku wis aku wah. Mari ya. Oh, mari ya. Edan aku dadi. Heeh. Telek. Telek. Wis ngono. Ngono kuwi mau rame guyonane. Oh. Apa sing arep tak tok eling mikir sawan ra ketemu. Iya. Sak metumu
to, Mbah. Ana luwak kok gondol setagen bejane ngawak diundang genduren. Anyar iki. Tahun baru ganti baru. Kula nuwun niki papan wonten lapangan. Monggo iki acarane lak wayang. Sing sepisan mesti kena hiburan. Sing ping pindho klebu nguri-uri kabudayan. Iki ana desa Playen. Iyayine ayam uga tentrem. Saben dino lan saben dinten wis ora ana wong susah, ora ana wong muring niku mboten wonten. Nek lurahe namine lah Pak Rahno, piyayine gagah kaya Raden Gatotkaca. Sopan santun karo sapa-sapa. Ning nek digawe kagol, oh aja takon dosa. Iki ngono lurah pancen kena nggo conto. Wingi jagone mung siji ora ana loro. Sing milih kabeh ya ping rondo. Kepingine Pak Lurah mengko dadi meneh jaman samangku. Menika wonten Bapak polisi le nyambut gawe ora kenal awan utawa bengi. Karo masyarakat tugase mesti ngayomi. Ngoyak-oyak penjahat karo wong sing korupsi. Pak Lurah ku ya luar biasa. Pun ping pindho niki. Ping pindho mulane gek kacek sesuk gek ping 3. Oh lah nggih gek ping 3. Cara penyakite nek pindho gek kacek sesuk mari gek ping 3. Oh lah nggih. Buat meneh sing dadi tentara. Lah ngapa? Jare badan harus sehat kuat manggul senjata. Wampun. Adalah bisa dengan keluarga. Walah Demi membela ini nusa dan bangsa. luar biasa. Buat meneh ngono lah sing dadi dalang. Lah ngapa? Arep cilik iki triyang piyayine dikongkon gampang. Masa angel kok aku dikongkon. Mongko nek dalang sewengi ra meneng tansah gemromang. Oh lah iya. Kancane nang nggon peteng ning iki sesuk dadi dalang kondang. Oke, amin. Ya. Gunung Kidul duwe dalang cilik sing apik, disengkuyung, pokoke ora usah non sewu Mas Yusuf nggih wong aku wis cok nuturi arep awakku dhewe ora genah ke cok nuturi. Sing penting ora usah kepiye-kepiye sik, sing penting sederhana, pakem dan lain sebagainya. Kemaking kok keri, galak kok keri. Nang pun kula dicap, kula pun dicap mecicil lah. Sing ngecap sapa? Wong iki ora nggawa cap kok, sing nggawa stempel. Sing nggawa stempel. Ora bisa diomong. Kowe ra trimo tak onekke ra trimo. Terima wae makane meneng. Wis meneng wae. Koyo Nat. Tak urus tepene iki. Ora urus karo nang pengadilan ngono. Kae iki mung kaya ngono kok tok urus nganti kaya KTP. Pasti lho, kok meng donekke mencicil lah, kowe mencicil ra? Ora. Kono ya iya ngono ka. Ya ora apa-apa lah, aku ndek motoe. Aku ya ndek moto semono uga. Lah ya wis to, sesama Lah padu. Ya pokoke gandeng drome duwe moto wong loro pecicil-pecicilan ora. Oh malah ndro kaya
Iki ngono jenenge rasul, mulane akeh warga sing kumpul. Lah iya. Ayo ndedonga supaya kabul. Amin. Kecamatan Tokapanewon Playen Desa Playen muga tansah pinunjul. Amin. Allahumma amin. Monggo iki anu perangkat iki nom-nom kabeh lho, ora ning sing tuwa dirombak kabeh sing tuwa kudu dilereni saiki sing nom-nom kabeh. Cara carane bung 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 bung. Terus sing tuwa malah mingkari lurahe. Ning lurahe iku ora tuwa ning dewasa. Sebabe? Lho tuwa karo dewasa iki beda. Oh lah beda. Bedane. Lho, mosok nek ngambil kae pekno kambil dewasa. Ya rene lho. Pekno kambil sing tuwa kae. Kae sing mentulung etan ki wis dewasa. Ora sing nek tuwa ora entuk Bener. berarti. Ora entuk kambil ki ora entuk dewasa nek tuwa karo enom. Lah nek tuwa ki dienggo wedang barang oleh wedange wis tuwa le ngono. Ora wedange wis dewasa. Monggo. Gak yo Nadian. Nadian. Ya, latihan wadon. Nadyan wadon sarata Suling kumandang suarane. Mari Angga.
manusia sinduk sak rombongan nggih rawuh. Lah kuwi angger sewengi entek 4 losen kok kowe. Oh lha nggih kok niku. Ora apa-apa iki tresna Nggih. budaya. Nggih luar biasa menika Jenenge semangatipun. Aku mau mampir ngono kancaku jenenge Sentrot kono kuwi. Heeh. Oh, Pak Semprot ya ta. Heeh Sentrot kono kuwi. Wah, piyayune guapyak semanak. Nggih. Rasul mburi jados ambune goreng brambang. Wes, aku mbaten genah toni bakmi. Jebulane iki Apa? gur goreng brambang tok dienggo sesuk ora suguh. Kae selak kesel kae lho. Men, ngono gek di Men banyu. apa? Ngono gek di banyu keras gawa nang Malioboro. Dah. Dah. Ya. Sok. Sekar desa. Sampun pun sendikani wis ora kepotangan meneh. Oh lah nggih. Ya, terus niki sing saking Pak Haji Suparto. Nggih. Bubuk Asmara. Bubuk Asmara. Men dikancani karo Mega. Mega medun nduk saya. Iki pacare dalange apa? Jenengane kok sembrono lho, Mbak. Lah, Aja genaki sing duwe. Jangan. sing duwe sapa ta? Tak tekan kowe ndi pacar urung? Mboten. Urung. Ora ditekoni pacar kok mendelik. Engko ilang lho nek ora gelem ngaku. Astagfirullah, urung ya. Wis dipacar urung? Urung. Yakin? Yakin. Ya wis. Ngapa nek story kowe gur sok nyolong saka Instagram. Lah piye ta? Kepengin ora? Ya. Nek ana karo nek gelem. Doan. Sing penting saiki sekolah sik. Lah saiki mayang no, saiki mayang sik ora sekolah sik. Wayahe mayang kok sekolah. Karepmu. Wah wis karepku. Kandhane kok ngeyel. Aja padu karo kae. Lah ngapa? Karo aku wae dadi kalah menang iki genah. Lah nek karo kowe genah kalah lho kowe iki mayang sewengi ra meneng kowe betah apa meneh kowe padu. Ayo karepku ki rak ya rasah
mikir pacaran sih. Oh, kaya ora Saiki mikir. sekolah sih maksudnya mikirnya sekolah saiki mayang gundule atos. Ora. Acan atos arep. Ngene apa piye? Neng ndi iki gundul iki ya atos. Lah ya. Lah nek empuk gejeglok iso melencok. Lah ya mulane aku bener apa salah nek muni gundule atos. Wis genah rasa diomongke. Lah iya bener kok. Ayo, Nduk. Yo. Nyanyi. Wow, rasane. Orang pada Iki Mbak sapa iki? Mega. Pacarmu? Bu. Kok jenengan iki kok ya Mbak. Wih. Apa ta? Marahi emosi ya. Cah cilik iki ra entuk emosi. Entuk wae kok. Marake engko gelis gede lho kowe. Lah yo karepku ngono. tenan to. Ngandani kok aja. Wah. Aja. Aja. Aja nyauri kae. Ya wis ra nyari. Duwe utang ya men rasa sauri. Ya wis fokus Mbak. Yakin. Yo. nyingkar nyingkur. Aku kok kaya kenal kelambine iki ya. Dari sinten? Heeh, aku dhisik saka nggonamu. Ora wis ngono wae kok ora. Maune tak keke kowe kok mbok gak keki. Aku jujur bingung iki kebaya arep tak nggo ngopo. Ya kan dinggo kenang-kenangan tak neis kok nggon aku ngono lho. Ayo maksud dalang aku yang ngono kuwi ayo ah. Ngopo nek omong sih jelas. Ayo mosok mayang ayo nganggo kaya ngono nganggo Lek kebaya. padu karo kae wis Senin. Lah apa? Masuk. Masuk. Nek Minggu ora masuk. Iki Senin masuk. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ngapa guyu? Apa-apa. Ada yang lucu? Ora ono. Kok guyu? Aku ngentut. Kae jenenge dalang jujur. Ora deng aku ora ngentut kok mbok Oh yakin. ya dalang goroh. Dalang jijiki kuwi. Ngentot tok diomongke. Ora ngentut ya. Lah ngapa? Omongan mburi ku krungu mburi mbok omong apa ngono tak guyu. Ngono jane ora ngentut. Mbok takon mburiku wong ora mambu kok. Lingsem yen ke mutan. Tuh. Oke katutan minggu. Tileki jajal teles rawi. Wah, Lah? ora apa-apa. Ora kowe iki gur gawe-gawe. Lah ngapa? Kowe iki piyayi resikan ngono. Mas Yusuf iki? Resikan? Alah ngandringe kira wis ra nang apa-apa to kae iki. Tak yo resikan cok odas adus kuwi. Weh, iya aku nek gelem ya adus. Monggo? Ya. Ra gelem adus. Monggo agek bawa, heeh. Oh tak sikek ngono e. Kempet kok, ora mung sikap. Milih dikempit. Heeh. Kok dadi tape? Pilihan itu bebas, ora apa-apa. Ya engko nek dadi tape aku sing dodol. Engko jenengan banyune ya. Mbah, ngen loro untu. Apa banyu tape iki marai lara utuh? Weh, nyatane tanggaku njur nyonyor kok. Iya, ya. Ayo, Nduk. Lelampahan kang kawuri. Nek iki suarane landung aku gumun. Lah ngapa? Nek gur kowe suarane landung napase landung ra gumun wong tandunmu angin ana. Lah iki Hei, maksud lo, aku ora nggawa kompresor lho. Susu angin. awake iki gedhe. Arep
Gak. melu-melu ya. Ora apa-apa, aku yo ndek hak melu-melu kok. Nah, Kowe melu timbangane bise glondrang. Melu. mulane iku. Aku ki mbiyen ya semene iki lho padake. Oh, lah ya tenan biyen ya semene iki ning kanginan kok dadi semono. Angine mlebu teko ndi? Ayo. Ayo, Nduk. Ya. Wis rasah. Tresno tulus nadyanengku bok asmara Tak tumpak ning. Arep numpaki sapa? Jaipong ora arep numpaki. Numpaki Mbak iki ya? Moh, Wah senengane ngono lho Mbak Tatin iki. Kuwi mau muni piye Pak Tumpak? tak tumpak. Lah ya tak tumpak. Lah iki swara Jaipong. Tak tungtak. Heeh. Kok tak tumpak? Lah Iki nek diterus-teruske dadi ra karo-karuan. Ayo. sesuk aku arep nanggap Mbak Tatin. Ngapa aku gak? Tak Jawadu. Oh, aku sing nyewake son nek kowe padu karo. Ya. Ya gak ora selak padu iki. Nek jenenge dalang karo sinden ki ya omong-omongan. Moh selak padu. Moh. Ndak tombok. Ya wis mingkem. Catatan sak jroning ati.
mau kok ngenekke nggon beker bareng lho. Ora entuk. Padake munyuk aku. Kok iya? Samboyo mau lho. Ah kok beker? Samboyo ki jaranan, nang kono isine ana singa, ana macan, ana banteng, ana munyuk. No celeng. Ana yo an celeng yo ana. Celeng iki biasane ireng to? Heeh. Sing nggo klambi ireng sapa? Telek. Lah ngapa? Nyemoni aku ya padake. Catatan sajroning ati. Catatan luka. Saya menak hati. Aku kowe dadi garwa. Ning kubur Saban katur dadi. Je, matur nuwun, Mbak. Mboten sambak kelas 8 timbang-mbang. Lah yo ngajeni Yo kok. ngajeni yo Mbak. Ora Oh apa-apa. nggih. Oh nggih, berarti aku Dimas ra apa-apa yo nangis mono iki wis Aku matur nuwun. dileng ngono jare kok. Iki mau yo ana pamundutan meneh. Napa, Ning Mbak? nek ora ana wektune dipinakani gara-gara ra apa-apa. Gara-gara. Nganggo sing ngomboro ing alabang ngono ya. Sisan mawon. Oh. Ngelanggam ngimil. Ngomboro ing alabang. Kok tak berkibar. Kuwi lagu napa niku? Anu kae lho sing siprat siprit. Seripat. Seripat seripit. Oh, iya. Wah. Iki galak kabeh lho iki. Wah, ya kok tak congoke donan. Iya. Ki wis nggawa blantik ah. Lho ya. Endi? Woi, kok sing kaya murite wong Faihung. Karena wong iki beda-beda ya. Karo sing anu. gender kuwi. Oh iya. Oh, lah nek kuwi ya sing gender kuwi. Kuwi wedhus rega 13 ki dinyang 800. Anek kuwi blantik uang barang. Go mulih neh. Ora ngerti nek tuku wedhus ki sak srintrile. Lah Aku nuku adol wedhus dibayar termos. Ya ora apa-apa, aja kaya tanggoku barang wis sugih ki malik. Srengat mbiyen dhek isik melarat gurat-gurat ngene. Lunga. Tenan saiki barang wis sugih ki tenan. Anu, ibu mau pergi. Anu awas. Anu dipasangin pateni TV pateni mobilnya kok dipanasi ya. Mbiyen dhek isik melarat. Yo aku arep lunga aku mepe gugik lho aja lali. Lah ya nek wong duwe rak ya saiki dadi duwe ngono. Wedhuse dimbir-imbirke. Mongko mengling gaduh wis gudiken kae. Gek engko adimu kan glebong ya ngono. Biyen dhek isik melarat ngono kuwi saiki wis mangkean kae wis. Dipinangkani langsung mawon. Nggih niki kalian Mbak Melih mboten, Mbak Sidian mboten. Oleh Mbak Anggi. Ya. Oh, Mbak Anggi, beda nek Mbak Anggi. Mbak Anggi wis. Beda. Ayo Nduk, kene tak gaweke dalan. Tahu ah. Alah aku mau munggah kono ora mbok tulungi lho. Wah, lah nek munggah ki iso dhewe. Maksudnya piye nek mudhun? Wah, mobil barang ki malah bahaya sing medun katimbang munggah. Kok iso? Wah, lah sopirku lho ngayal tak mongi munggah patok ngono keto. Wah, nganggo piro iki? Siji, nganggo papat aku men kuat kok. Nganggo siji ngono kok ngene. Mana ana ngono kaya ngene kok gur nganggo siji ya nganggo papat aku ngono. Aku papat yo ora kuat. Malah keplorot. Terangane rasa siji ya karo papat. Bah. Oh lah iya. Ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Anggi. Mbak Tati. Nggih, jan. Nek iki ora akeh omong. Oke wae nek dituthuk. Ora maksudnya ora akeh omong siji harus sing mau ngene. Ketake sajake kenal sing Mbak siapa Mas jenenge? Mega mau bangane Anggi. Lah iya. Bener ta? PDKT ya? Wis rasa ditanjuk-tanjuki. Iki meneng wae ngerti-ngerti gur lap. Lah makane kuwi kula ngomong ora akeh omong. Penting daging. Lah iya. Aku mbiyen ya sakmene iki lho, Mbah. Alah. Lah iya wis gek ora bawa. Lah ngopo ta? Nah. Aku mbiyen ya tau cilik padake. Heeh, saiki gedhe. Saiki gede. Wah, resepane. Apa omong apa iki mau dadian? Pripun, Mbah? Menika ngaturke menapa? Mana dalange kae? Diken nadai kali Mbah Waluyo. Nadahi napa? Mbah.
Nah, wiwit iso omong pisan. Sripat anu kuwi lho, ngambok. Ngimpi. Oh, ngimpi. Ayo. Ngambara ing ngawang-awang. Ora usah dipalarke dinikmati suarane. Nah. Oh iki saking mareme ya. Lah ya. Ngelangut bebasan tanpa Ngenyang. tepi. Yen sak semene iki nembangno bawa ya isik lambene biasa. Ah. Nek anggere rada pinter sithikno karo bawa iki lambene diencas-encasake iso. Le bawa ning kene iki lambene iso tekan prapatan kono. Aku jane ngantuk Mbah. Heh? Aku jane ngantuk. Tapi ya arep bobok ya. Kesel mawan sekolah olahraga katanya kesel. Ya ora usah sekolah. Kae nek ngantuk Sesat. Apa? Mau ngomong sekolah sik rasa yang-yangan bareng sekolah ora entuk sekolah. Lah kowe ngantuk kok. Kudu semangat no sekolah ya semangat, mayang ya semangat ngono. Ya. Kowe nek dikandani kae ya nggih Bu, ngono no. Nggih, Mbah. Nah, Mbah kundulmu. Aku ngono nek ngantuk karek noleh nengen kok. Ngapa nek nengan? Eneng duit ki lho amplop ku lho teges. kowe lek ra ngantuk jaga amplop ki lho kok ndak. Ndak mbok jupuk ta? Heeh, lan curiga banget mulane aku angger redere niku mesti nglirik aku tak ngadep Mbak. Kowe malah kok kan pikiran ndak. Ngantuk barek kene kon sekolah sik rasah yang-yangan. Ora ngerti po aku sekolah karo yang-yangan. Ora ya meng guyon. Ya. Pacaran ki entuk ning urung wayahe nek kaya kowe iki. Lah rong wayahe wong agek mayang kok kon pacaran ya wis ora wayahe. Mateni dalang ciliki pira ta hukume? Wah, aja dipateni dilangin tupe wis gak godolane. Wis gara. Setengah siji, jam siji. Ya wis. Kijing apa kijing? Ayo Mbak Anggi. Miber ngideri jagat mulan doro nglemborong ngunggai Amben. Kok malah dhuwur amben. Piye Mbak nek ngono iki? Senengane cak ngenggok-enggokke basa Jawa ki beda. Aja kaya kancaku. Lah tak kira nggawe amben jebule. Wong milik ki hang gendong lali ning nek kancaku yo hang lawong lali kuwi hang milik kuwi hang gendong tenggok. Beda ora ngono kuwi carane iki. Ning basa Jawa ki disusun sing apik. Nggih, wong nggih. Ayo, Nduk. Lah tak kira munggah amben jebule munggah dhuwur amben. Munggah gunung. Iki mesti bayangannya beda, ha ta? Beda kok ora padha kok. Munggah gunung iki munggah endi, Jan? Gunung endi? Semeru. Semeru dhuwur amben iki nek gambare Semeru ngono lho. Terus diunggahi ngono lho. Waloyo. Oh. Ngene doteng pecotot kaya ngono iki. Aku terima medun lho wong wis dibayar. Wah, aja. Lah ngapa to, Mbak? Wong ngandake gunung kok teng pecotot. Lah nek gunung ke perating pecotot. Lah. Watune. Yo. katungkul
Satemah digawa ngidul. Ngimpi, wih rak ya di. Lah ya ngimpine nang kidul kono. Wah, aku nak udah bilang kalah. Satemah kinawa ngimpi. Pak Dalang, Non, aku duduk ya. ya udah duduk aja, biar bokongmu kanggo ya. Tak duduki lho weh. Hah? Tak duduki lho. Emoh, ora kanggo. Semono kan nek ora nggo dodok arep nggo apa? Aku jane moh saru lho, Mbah. Nek gandeng. Lah kula ya emoh lah jenengan kok sing anu wae. Wis gak ora sripat-sripe ya. Ya. Sripat sripit tangga kudu apa nggelar layar tancep do nobar. Oh iya sapa-sapa ya kepenake padha sami dijenake ya. Ya yo dilanjutke. Banggi lenggah, iya. Yang lain ngadeg, iya. Wiyaga apa sapa yang lain? Wah, siane iki ngadeg. Iya. Ya, Nduk, di daulat ngadeg karo panjenengane Mazda. Iya. Heeh. Ya, mie dicekel. Piye? Mik. Mik po mik. Nek wong tua ngarani mik iki mik. Oh, lah kowe tua apa enam? Tua. Berarti mik. Heeh. Arep mik. Aku wis gawa. Aku wis gawa. Aku nganggo mikku dhewe kok. Arep mik ora, Mbah? Ya wis ngono kuwi pokoke kudu Nggih. tengah-tengah. Biasane kowe cak pengen mik lho kok ana Yusuf kok dadi Aku wis ora ngelakan Ya. wis ora. Mas Yusuf, Nggih. niku mau kula duduk ta kan delok streamingi
Ki Yusuf. Wow. Ternyata ada 7.000 lebih. Itu baru sang Mas Yusuf tok, belum yang channel lainnya elok tenan. Pancen elok tenan kok. Nggih. Dalang kaya ngono kok ya edapi-edapi ya. Lah ya kaya ngono lho kurang kepiye wong. Ngomong ya sisan capek. dalang celeng kok ngedapi-dapi ngono. Isip. Wan Nuwun muni sewu. dhewe lho. Ya. Muni dhewe iso nek kondang dalang Ki Yusuf celeng ngono. Ya aja ta. Awang muni Ora mungkin. Naudzubillah min dzalik. Duh ana sing sadu wae. Ya, mau ngarani emah. Ya minangkane pamundutan mau sing ngurus. Nggih, nggih dilanjutke gara-gara ya. iki wis berarti. Nggih, niki wektane pun dalu, pun esuk malahan. Lah nggih. Lah nggih. Matur sembah nuwun Mbak Tatin kalih Mbak Waloya. Nggih. Saged pinanggih sanes wekdal. Amin. Nggih. Matur sembah nuwun. Ayo nduk neruske lakon sik. Ya. Ayo neruske lelakone dhewe.